Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallallahu alaihi wa sallam mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-aliyyil amma ba'd. Ingkang kula hormati sedaya alim ulama khususon Bapak Drs. Rahmat Gusipul Songgo Soho mriki khususon Bapak MC kita nggih Bapak Imam Hanafi dan sedaya anggota majelis angkring ayam pakrem penanggung jawab Bapak Nanang Fauzi sedaya kemawon alhamdulillah niki pun Ramadan minggu kedua. Alhamdulillah sehat. Lambine sanyar borong. Panapi wis dereng tuku dereng niki. dereng ngaten cairan. Dereng wonten cairan. Kedalu cair dhewe. Dirungkas sing rame tokone nggih. Nah, Pun mboten ana-ana mari marene nggih lho. Pun kalau wingi niki dianggap manu mawon pondok Ramadan. Dadi babe gak padha kok bar kudu balik neh mawon nggih. Pondok Ramadan dan angkring nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau wingi pun traweh. Tata cara traweh nggih zakat. Buku malih niku. Carane buka nggih. Niki kula buka nggih. Sakbari traweh niku wonten naminipun salat witir. Terus salat witir niku salat sing kados napa? Keutamaane napa? Tata carane pripun? Kadang niku kita nggih pokoke imame ngene melu ngoten mawon nggih leres. Tapi teng bibinau mriki monggo kita bahas bareng-bareng nggih. Keranten versi pendapat kitab Setunggal kali setunggal kadang ben Bismillahirrahmanirrahim. Wa min zalika lan iku setengah saking salat sunah ingkang napa penting ing mawon. Salatul witri utawi salat witir. Atau salat witir iki salah setunggal salat witir sing sangat dianjurni nggih. Boten teng Ramadan tok. Aku salat witir kok lek Ramadan. Wahya sholatun sabitatun mu'akadatun. Jadi sholat witir itu sholat sing sangat dikukuhkan, sangat dianjurkan. Waktu zahaba batul ulama ila wujubiha. Jadi wonten sebagian erek sing bahasane wajib. Tapi niki boten anu. Niki lek boten kleru kula nanti ngaji niki Hanafiyah. Hanafiyah niku fardhu kalih wajib benten nggih. Lek salat 5 waktu niku dinamakan fardhu, dalile nyoto, ngoten. Tapi lek wajib niku sik sangandhape bersyukur penting banget ngoten. Lek Hanafiyah kadose ngoten wajib kalih fardhu benten. Lek teng Syafi'iyah yo wajib yo fardhu semeh is padha ngoten nggih. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innallaha witrun. Berarti teman sedune Gusti Allah niku ganjil utawa siji. Yuhibbu al-witra. Dan Gusti Allah niki seneng kalih ganjil. Wa autaru ya ahlal Quran. Monggo gawe ganjil sapa sira ahli Quran nggih. Maksude kong salat witir. Dadi monggo salat witir niku lek teng Ramadan insyaallah pokoke traweh ya katut nggih. Tapi lek boten Ramadan ya lek boten dilemne ya ora katut. Padahal salat witir niku ganjarane gedhe banget nggih. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al witru haqqun wa man lam yutir falaisa minna. Witir niku ya nggih perkara sing hak. Dadi sapa wonge
sing ora gawe witir mongko senes golonganku. Nah niki sing rada ekstrim dalile nggih. Ora ana sing ngomong ini wajib sebagian ulama. Nggih, sangat pentingnya witir nggih. Ya kala-kala lek ora Ramadan yo bangga diselakne nggih, diselakne wi Sakit sangka. lek sakniki aman pokok raweh wi nggih. Wa aksaruha ihda asyrota rakaatan. Akeh witir niku 11 nggih, 11 rakaat niku paling akeh. Wa qaluma yang bagi ayat taswira alaihi salah satu rakaatin. Sing paling titik lek iso, bahasane ngoten nggih, lek iso aja diringkes saka telu. Berarti lek upamane siji niku asine nggih pareng nggih, salat susah rakaat al-witri langsung siji niku pareng, tapi secara hitungan ya aja suda tanpa telu nggih. Engko lek siji niku kok ya nemen tapi kalau dhewe kadang lek kesusu ya siji. Kalau ya siji nggih. Selesai siji. Niku nggih pareng, panen iki lek piye panen nggih siji. Wa fi'luha min akhiril laili. Lah carane niku pripun sing sae sing dipindah. Wa fi'luha min akhiril laili liman lahu adatun lahu liman lahu adatun rasihatun fil qiyami apa adat fil qiyami min akhirihi afdalu min akhirihi afdalun jadi sing sepindah niku sing afdal niku nek akhire wektu lek awake dhewe niki bisa dibiasakan secara hampir pasti nggih. Nek niku lek bengi iso tangi nggih. Lek pandul insyaallah wis ajeg tangi. Nggih niku apik bengi pandul nggih. Nguyuh tok. Nah, niku lek sik kelas Pak Nabi kalau tangi kalau ora ya apik. Niku mesti apik sore. Tangene biasa ya. Lah seminggu 7 dina, engko petang dina iso tangi. Sing 3 dina ora. Niku ya apik. Sing 3 dina ya tangi. Wis lumayan. Niku lek iso diajekne iso tangi bengi niku apike tengah napa tinggi buri. Akhirul lail nggih. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ij'alu akhir sholatikum bilaili witron. Dadi dalile niki dadekno akhire salat sira kabeh ing dalem bengi witron. Dadi dawuh penutup witir iku terakhir beres bengi tahajud wis kesel ping pinten salat mutlak ping pinten mungkin lek arep leren ditutup kalih witir niku sing tapi niki wamal lam yakun lahu adatun fil qiyami wa fi'luha ba'da suratil isya awalahu. Lah niki dari sing rada penak mawon nggih. Lek bengi gak iso di ajekne tangi. Ya niku nglakoni salat witir sing afdol niku malah bar salat isya. Nggih salat isya mari wiritan ba'diyah langsung mulai bengi kersane ngalah melek ya ora usah witir. Dadi ora enek witir ping pindho. Nggih ngoten dadi lek witir ping pindho niku jenenge genep. Niki kula buka wau sudute kados kitab tasawuf mengke kalih pekeh. Jadi kula langsung mawon mengke sesi kedua Pak Rahmat ngoten. Nggih. Kula buka riyen wae rada lemot tadi. Terus witir niku lek ndak kena dijagakne tangi kok bareng isak mawon. Pandul bengi mawon nggih, kulino tangi nggih. Lek kelas-kelase ngeten iki weh milih bareng isak mawon nggih. Engko lek bengi ben rada entek kan wonten nggih. Lek diajekne iso tangi bengi yo bengi lek ndak iso bakdo isak pun bareng rata wonten hadis al-witru hakun ala kulli muslimin. Terus witir itu perkara sing hak
pada setiap orang muslim wa huwa afdalun min jami'il rawatib